kewajiban marang wong tuwa mendem jero minggul dur dongake mlebu swarga jalali marang wong tuwa turi kewajiban marang keluarga mulang Quran mulang agama uga mulang tata krama jalali jangan sida ning neraka turi kewajiban karo tanggane ngajeni akeh lumane ngapura keluputane jalali kewajibane dadi wong aja lali kewajiban marang wong tuwa mendem jero minggul dur dongake mlebu swarga jalali marang wong tuwa turi kewajiban marang keluarga mulang Quran mulang agama uga mulang tata krama jalali jangan sida ning neraka turi
dadi wong aja lali kewajiban karo tanggane ngajeni akeh lumane ngapura keluputane jalani kewajibane